Ayo ruang hangayai karti nuraga kendak pambangune desa binu timure beci supaya tansah maju ngupakara karang lan guyub rukun tumandang asengkutku mreko temah dadya tata harja handang yani murah sandang pangan yekti jroh kutha desa Bobili tiri wonten sasmito agen kalau tampi Bobili toto cora dicora di kalenggan siang menegeng kawengku Popo Marinos lan Ibu Mariani dereng kawiwitan Pramila saking menyukani sabar sawetawis sampun samto sekawan widowati saking Sang Sadewa Wedding Organizer Henny Listia Mahendra kadung tresno katur kunjuk dumateng para tamu sinambi kagem hangiringi rawuhipun para tamu semoga nuwun lamat wis katon tejane yen mbok berangkat manjur ngaduh sinawang tanam bosen
Urung pati. Oh iya. Urung metu sego. Mbak ini Apa sayang? menika wah jan paketmu ini luar biasa. Iya Mas. Iki saka apa wae iki? Musik Ini genah. musik, Nggih. dekorasi. Dekorasi. Kajang, sound system. Lah. Nah. Omahmu cilik ya ngono ya amat sak meneh Mbak. Amot no mangsamu, kepiye wong tak titipke ngene tanggoku. Oh lah ya. Angger arep moro-rono kok ora enek ruang tamu nih mergo enek salon enek apa-apa wis komplit iki. Mbak Mas. Rias manten. Rias manten dari Mbak Div Make Up Jatipura. Video syuting dari Idea Multimedia, gambarnya bening to luar biasa. Wis retir dadak ngomong iki wis genah cetrone. Lah mula. Wong aku iki seneng anggere syuting idea iki. Sen mbok senengi? Lah aku biasanya kelawu ini ketok putih. Ketok putih. Bareng kowe malah ketok keputihan dadi paling ora. Penyakit iki. Ora maksud iki keputihan gambare iki lho saking kowe iki kan mening putih. Mening putih. Ngono lho, Aku ya. perawatan, Mas. Wah, elok tenan. Tapi yo ora kok neng dokter aku ora, Mas. Neng ndi? Perawatan alami. Kok ngendi? Aku ketok mending iki mergo aku rutin sholat tahajud. Salat tahajud masyaallah luar biasa Lho alhamdulillah. aja cepetne sholat. Sholat kuwi iki liyane membeningkan pikiran, Ya, nenangke ati. Ning yo iso mbeningke kulit. Lho, piye? Kowe pengen putih? Piye Alami. carane? Ha, Yo piye? kowe mau rajin sholat dong. Lha kowe kok rumah sawu aku ora tau salat. Lha sobomu wing ndi kae? Apa jenenge kae? Solo kae? Kowe iki rumah samu kok. Klub malam. Lah kae iki tegese iki aku takon ngakon bocah-bocah takon salat kabeh ngono lho Mas. Wo, kae mbok parani mbok kon sholat ngelekke berarti elok tenan MC. Sing penting kuwi ibadah marang Gusti. Ibadah nomor 1 diutamakan. Iya. Wis asune PPKM kok ketoke salat terus mergone ra nek gayan blas. Oh, bener Mas. Bener omongmu. Aku nganggur ning omah aja aku sholat karo ngaji. Alhamdulillah ya kuwi malah cedhak karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Muga-muga istiqomah. Das pundi, Pak? Nggih Nggih, tandur. tegese nandur ganjaran. Nandur nggih, sumben ganjaran, sumben pikantuk iki tiket ngungguhan iki ya sing swarganipun becik. Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Nandur kabecikan leres Pak Lurah. Ya Allah Pak Lurah bagus ya Mas. Sawane iki ya Allah. Wah aku nek rung nyawer rung pati ketok. Nyawer. Alhamdulillah Pak Lurah, matur nuwun. Nggih menika tasih wonten wedal sawetawis mbok pilih tata cara dereng kawitan. Iya Mas. Menika matur nuwun kunjuk dumateng pamengkati ingkang sampun nyuwanaken paket komplit saking Henny Listia Mahendra. Ya, Bapak terima Marino. kasih Mbak Novita Sari sama Mas Angga. Semoga langgeng, Amin. sakinah, mawaddah warohmah. Lah Ya iki lho, Mas, urung tinggal anyar kita dongamu wis omongan. nritik langkung Lho, nek lho. aku bukaan lek aku ndongake nganggo apa? Ya wis engko Mbok dongamu sebutne kan. kabeh. Lho sing iso nolak udan, nolak apa-apa kae lho Mas. Iya iya. Nggih. Matur sembah nuwun kagem Bapak Marino sekalian Ibu. Nggih, mugi-mugi Nggih. dados amal kesayanan. Amin. Lanjut ya Mas. Iya iya. Wis selamat-selamat wis ketinggal no. Macaan mesarang asri jero